Para adiyuswa, sasapunipun kita ngrepekaken kidung pasamuan Jawi kala wau. Sumangga pangibadah mirunggan saben dinten Jemuah Adiyuswa ing Jemuah Pon 3 Oktober 2020 kita lampahi ing manah kita nggadahi pengaken. Pitulungan kita punika saking Gusti ingkang akarya jagat milanipun. Siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama lan Gusti Yesus Kristus makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Para adiyuswa, jejer ingkang kita rembak andum berkah, andum berkah. Kalih Korintus 8 ayat 11. Wong kang oleh akeh ora turah, lan kang oleh sethithik ora kurang. Para adiyuswa, andum berkah, andum weweh ngemu teges, kita binerkahan lan purun andum berkah. Berkah ingkang kita tampi boten namung kangge kita, nanging ugi kangge liyan. Satemah kita ngraosaken berkah lan liyan ugi ngraosaken. Punika saged kelampahan menawi kita ageng ing kawigatosan dhateng liyan lan nganggep wonten ancas anggenipun Gusti berkahi kita. Kalih Korintus 8 ayat 11. Wong kang oleh akeh ora turah, lan kang oleh sethithik ora kurang. Paulus ngendika dhateng Korintus bab andum berkah lan katresnan ingkang tulus. Piyambakipun paring conto tiang Makedonia ingkang sinaosa sekeng, nanging tasih purun andum berkah kanthi tulus. Paulus nggambaraken menawi kasisahan lan winatesing gesang boten saged dados alasan kangge andum berkah, nanging sedaya punika saged dados conto sarana mratelakaken katresnanipun Gusti. Nalika andum berkah kedah mawi manah ingkang bungah boten karana kepeksa. Maringi kanthi tulus mratelakaken katresnanipun Gusti Allah ingkang tanpa winates. Mliginipun Gusti sampun masrahaken sariranipun kangge kita manungsa ingkang dosa. Para adiyuswa, ing kawontenan donya ingkang materialistis, kita asring galih babakan bab donya. Minangka tiyang pitados, kita dipun timbali nglangkungi punika. Timbalan kita inggih punika dados talang ilining berkahipun Gusti ingkang boten namung dipun wujudaken nalika kawontenan kita kaluberan, nanging ugi ing sakjroning winatesing gesang kita. Kita boten namung dipun timbali nyarosaken katresnanipun Gusti, nanging ugi kedah mratelakaken katresnanipun Gusti punika dhateng sesami kanthi manah ingkang tulus. Mila ing dinten-dinten punika monggo kita nindakaken andum berkah, kita ngagengaken kawigatosan imut. Kita punika binerkahan lan kita kedah dados talanging berkah kangge liyan. Sugeng andum berkah. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti. Dinten punika paduka paring pepimut amrih kawula andum berkah dhateng liyan. Lumantar andum berkah menika kawula migatosaken malakepara paduka ndadosaken kawula minangka talanging berkah kangge liyan. Monggo paduka ingkang berek manah kawula matema ing satata gesang kawula kebak andum berkah dhateng sinten kemawon. Andum berkah bab kawigatosan, andum berkah bab katresnan, bab pepimut, andum berkah bab bondo, lan ugi andum berkah bab menapa kemawon. Kawula pasrahaken para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi. Mirunggan kawula pasrahaken lare-lare kawula ing pundiya papan ingkang wedal sakmangke nembe sinau, nembe makarya, nembe gesang ing bali wismanipun kawula pitados menawi paduka badhe tansah maringi berkah
lan ngreksa wonten ing dinten-dintenipun. Kawula pasrahaken kawulipun para adiyuswa ingkang wedal sak mangke nembe nandhang sakit. Monggo Gusti paduka ingkang ngreksa, paduka ingkang mitulungi matemah para adiyuswa menika tansah kagiyataken malah kepara nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Kawula ugi imut sawetawis sirek kawula ingkang wedal sak mangke nembe kakubel ing kasisahan tinilar dening kadang sanak putra wayah ing pundiya papan kawula pitados senadyan piyambakipun tinilar karana paduka ngersakaken anggotaning brayat punika. Kawula pitados sedherek kawula menika paduka kiyataken, paduka berkahi matemah kasisahan ingkang wonten menika tansah kalipur jati dening paduka. Kawula pasrahaken komisi adiyuswa ing gereja, ing klasis, ing sinode, tabloid adiyuswa, wasita adi lan menapa kemawon ingkang paduka agem kangge para adiyuswa. Kawula pitados menawi paduka ugi badhe tansah berkahi matemasdanipun menika nyagetaken para adiyuswa caket raket kalian paduka. Kawula pasrahaken sedaya pasambat pandonga kawula wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus ingkang paring berkah dhateng kawula. Siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama, Sang Putra, tuwin Sang Roh Suci makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita pangibadah mirunggan saben dinten jemuah adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga